tugas anu yuk lempar-lempar di datar berat enggak terima ya udah ini tinggal nyopot. Mulan arae. Apik banget disini kan. Bismillahirrahmanirrahim. aku nyampe tuh. Gajinya sini apa ya, banget sih. Hilang. Pangare kare tok mau. Lek iki bak TV. Glubur iki to. Glubur mau. Gede gede yo. Ai. Mocel. Ada. Strike lek. Cilek. Out. Itu dia mengenai enggak? Selele. Selen sam.
Strike. Strike. Asem buahnya. Hei. Rapu. Rapu macam. Yeah, gede. Wino lek, masa wis dilek. Carta. Sik to, kalau ni sik. Yang kote kok nemen banget tuh. Strike lek. Duh. Ini masih bikin langsung strike juga nih. Paut ya. Alah. Paut. Mudah lah ya. Kok bumbunya gak saya ini? Go. Yeah. Haha, pelari. Orang ini kono kita kono kai dua kosong. Aku nggak terlalu kurang sok ini. Karena aku anak kaya loh. Siapa sing senyantol ini?
Menggoni rada rono kok. Strike juga dia. Rada gede masuk di ini dia maksudnya hanya lo orang telur ya pantesan itu masih pangan iki wao foto wui lensam wui aku oleh lensam cici tegu penting enggak tak kok apa namanya lihat dia arbopo. Lha lho. Karo jentikanku, karo jempolanku padha lho. Ini kucing to. Cuma sing tak sing apa to? Mau sing gedhe. Kusane sik. Kusane sik kok ora. Sik. Iki mau milet ngono. Sik akeh udange. Ayo ning kono kok lempar swado, soalnya kan angine rono. Ora masalah golek adoe. Paling gak iki dimangani rada ono sesi cilik lho. Iya, ono tak jamin. Telung jari ono, kene sak jari. Ya. Sik iki sedhela umpani tak lempar sik. Ah kena iku. Wah, jurane. Waduh, padha wae sak driji. Nyangkote terus men sak driji. Kepaksa nyang. Iki lho, sing ngoter iki lho. Ora isine wong. Ora. Nggih. Kuwi lho isine wong. Kita kan serbi yang derby kok kono rono ya? Orang udah ngapal ya, nggak ada. Biar batu, gitu, biar yang derby gitu. Iya, aku kan ngomong. Nek wes OTW. Wah, gede. Jajar terus, wih, pengen saya sabel lagi. Wah, nyuluk-nyuluknya apa sih, uang? Jih. Iwak ya.